Masyarakat Wilo Ketanira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng rawuh, wilujeng dalu kagem sedaya para masyarakat Wiloh Ketanireng dan sekitarnya. Boleh saya mendengarkan tepuk tangan yang meriah dari masyarakat Ketanireng? Salam sejahtera untuk kita semua, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu, kami ucapkan selamat datang, matur sembah gunging panuwun, rawuhipun panjenengan tiga sami wonten ing wekdal punika. Sih tentrem Rahayu mugi dat kajiwa dat kasaliroh mring kula lan panjenengan tiga sadaya, maliki mringkang hamengku gatih nggih menika masyarakat Wilo Ketanireng ingkang gadai hajat iki menika sedekah bumi utawi sedekah dusun masyarakat Wiloh Ketanireng. Mugi-mugi napa sing dipun hajataken dipun ijabah marang Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita melai Allah wonten pantun sekedhik dumateng panjenengan. Ngomongnya cakep ngoten nggih. Nggih? Oke. Durung. Durung. Nang Bromo ambe wong meteng si baleni maneh sing kakep nyeri kono sampean sing disiki mang endi ya aja nang Bromo ambe wong meteng masa uya masa rembelo kakean uya si baleni maneh apa maneh rek lali aku nang Bromo ambe wong meteng masa rempelo kakean uya masyarakat Wilo Ketanireng tak dongakno seger waras duwike kathah amin ya robbal alamin. Ingkang dahake hormatan dumateng para alim, para ulama, dumateng para sesepuh, para bini sepuh dalah haji sepuh ingkang ana ing pamawas miwalada ing satuhu lan ugi witutur ingkang sanget kawula sungkemi lan ugi dumateng para pangembating praja satriyaning nagari ingkang sampun dados pandam-pandomping kawula dase. Ing mriki kula Arus Saputra minangkani panata adicara ingkang badhe paring lelepur marang panjenengan dika sami ngawontenaken nunji para seniwati berbakatnya saking pagelaran Ludruk Mekar Budaya. Lan ugi panjenengan perlu ketahui Ludruk Mekar Budaya ingkang sampun mijil saking tlatah Cendono Purwosari Pasuruan ingkang dipun pandegani dening Bapak Suwandi Lamsari ugi koordinator Bapak Gusman Ali. Lan mugi-mugi masyarakat Wilo Ketanireng ingkang dipun hajataken wonten ing lampahing adicara sedekah bumi tansah wong masyarakat Ketanireng Wilo didadekno masyarakat yang gemah ripah loh jinawi toto tentrem kerto raharjo sejahtera makmur rakyate panjang umure sing duwe utang muga-muga ndang kesauran sing rondo muga-muga ndang ketemu jodone amine sing buanter masyarakat Wiloh muga didadekno masyarakat ingkang baldatun thayyibatun warabul ghafur menjadi desa percontohan untuk desa-desa lain. Luar biasa. Bapak saha Ibu ingkang daging hormatan kalajeng kang badhe kula aturaken marang panjenengan tiga sami nuninji wonten ing lampahing adicara bedayan Sekar Sari dumateng panjenengan tiga sami. Para bapak, para ibu sedherek kakung wewah putih ingkang satu kena bekten atur pambagya harjo wilujeng rawuh kagem panjenengan tiga sami awit kula ingkang badhe nimbali setunggal para seniwati berbakatnya saking Ludruk Mekar Budaya Sepindah inggih menika ning Yeni Farida dalan ning Ayu Indana Zulfa dumateng panjenengan sami.
Ya dia ratu ya. Matur sembah agung ing panuwun. Kalau jagaken ingkang badhe kala timbali wonten ngarsa panjenengan tiga sami inggih menika ring Ayu Nur Vita Aruna dalam ring Ayu Mei Susanti dumateng panjenengan sami. Kalajeng kalau haturi marang panjenengan tiga sabi iki menika ning Ainul Munifa dalah ning Ayu Desi Intan Sari dumateng panjenengan sami. Sembah agung panuwun kalau jingaken kalau ingkang badhe kula aturaken inggih menika ning gelisnya Mekar Budaya, kecil berbakatnya Mekar Budaya, ratu ngebornya Mekar Budaya, Delisa Aprilia ning Weni Masari dumateng panjenengan sami.
Ayo, bor, ayo, ayo. Iya, iya. Jengakan ingkang badhe kula aturaken marang panjenengan sami. Napa pun seleksi ta punan. Napa Pak pun kerantapan ta Pak? Mari ngene iki sing lorong kas niki, sing jos niki. Napa? Kena bor. Kalau jengakan iki mriku ning Danis Novita dalaning Ayu Giraya dumateng panjenengan. Timik-timik kaya macan luwe. Iya, iya, iya. Begitakan nek kon iki durung Iva iki wis koyo ngene. Kalau jagakeun iki mereka Ratu Top Brutnya Jawa Timur akan kita hadirkan untuk panjenengan sami. Siap-siap iki menika ning Ayu Iva Sabitri Nimas Mulyati dumateng panjenengan sami. Mercone rek urip ana lek iki. Lah iki mercone sumeten iki. Bosong. Sesek mau sedeng, sesek mau sedeng, Matur sembah nuwun. Kalau jagakan, iki menika bintang artisnya dari Mekar Budaya juga
kita hadirkan dari kota sebelah, kehadiran dari kakakku, Indar Cak Suwandi, CSE ku Cak Suwandi. Cleaning service, oh iya. Iya. Mbok kok katut, Mbok, riko Mbok. Yuk, Mbok Munaya. Bior. Oh. Matur sembah nuwun, langsung kita tata formasinya. Dumateng panjenengan tiga sami, peparingan lipur mugia tansah dados lipur marang panjenengan sami lan mugia tansah terhibur. Oke, langsung cikat Cak Jainuri. Cikat. Persiapan semuanya. Kita goyang bareng bersama Mekar Budaya. Support by Rahayu Audio. Persiapan sekop. Mekar Budaya Persiapan. Mekar Budaya Pesona. Oh apa ulun jadi jatuh cinta. Tak apa-apa pada pandangan pertama. Tak apa kapankah kita berjumpa.
berjumpa. Ayo Pak, iya. Terbayang-bayang dan menawan gadis manis Kalimantan. Maulah terkesan sepan cemerlang, senyum manis dan menawan gadis manis Kalimantan. Maulah terbayang-bayang Berkar budaya collaboration. Kita hadap kanan semuanya. Hadap kanan semuanya. Woi, woi, ho. Kita hadap kanan semuanya. Hadir. Nalika sliramu
sedina kanggo sapa sing sedina kanggo rondo persiapan hayo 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 Tangannya di atas semuanya. Mekar budaya. sikil kita maju Biru lampune disco. Kuras mikir bojo loro. Bojo sing ana dalam disengat. Sing nonjon waga ditinggal. Ora bisa lurus. tolong di sampai bawah balen maneh sampai bawah sing sedina tolong dino Sing sedina kanggo liya. Sing sedina kanggo aku gak duun kamu Surabaya kodane Jawa Timur tlatahé kalau kodati kota pahlawan Serawani boyo patiwas jadane dadi pawing dan revolusi bangsane 10 November patang puluh limo cilaka torangkara digempur lebur lulur nuwun kawon atur pambeki harjo wilujeng rawuh wilujeng dalu kagem panjenengan dika sami wonten ing pangaji cara bedayang Sekar Sami pagelaran ludruk mekar budaya ingkang sawan kabiyantor wonten ngarsa panjenengan dika sami mugi tansah dados lepur marang panjenengan sumangga pinarak lenggah ingkang sekeca kula lan panjenengan ingkang hamirsani pagelaran sampai sapurnaning adicara punika lan ugi kelompok bilih wonten tindak lampah lan ugi solah bawa kula ingkang langkung nyuwun agungipun samudra pangaksami mugi napa sing dipun hajataken dening masyarakat wilong ketari lan sedaya dipun ijabah marang Allah Subhanahu wa taala cekap semanten akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah wal inayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bambarisan arek-arek
Thank